ada dan pesan zaman saiki. Saiki wis lumrah wong wedok golek nafkah, gawe video seksi rating ten rotok munggah, goyang narik gairah pokok viral ra masalah, dagangane laris bagian murid urusan papa. Seneng selfie diunggah neng Facebook, Instagram lan story, jor ngenteni komen dosi pembalesi, anake nangis jaluk susu disemayani. Saiki wis dadi tradisi, duwe masalah dadi upload neng FB, malah dan butone gobloke sing ra mari-mari, kejebak masalah tambah urusan polisi. Saiki yen pacaran kudu ngambungi, yen ditolak jare pacare ora nyayangi, ra mikir resikone pokok seneng pikir mburi, mengko wis meteng jebule ra gelem rapi. Saiki wis dadi tradisi, kumpul karo kanca wis ra gelem nguasi, pokok salaman njur langsung padha selfie.